Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hayyin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek, monggo kita sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas sedaya kenikmatan arupi kesempatan, arupi wekdal, arupi kesehatan ingkang kita tampi lan sedaya nikmat sanesipun sehingga kita saged sami-sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi kelawan kula panjenengan dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos langkung saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin kita sami maos doa sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hassanan fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek, wonten pengaosan ingkang sampun kita bahas kanthi sekilas. Pinten-pinten pertanyaan-pertanyaan kaifa ingkang dipun dawuhaken dening Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ingkang sedaya kaifa kala wau menawi kita urut saking pertama satosipun saking perenungan hasil lampahanipun Syekh Ibnu Athaillah milai uzlahipun ngantos tafakkuripun ngantos kesimpulanipun ngantos akhiripun Syekh Ibnu Athaillah nyata-nyata bisa syuhud, bisa menyaksikan kehadiran Allah itu, menyaksikan kehakikatan, menyaksikan kenyataan yang dihadapi tentang Allah. Ngantos-ngantos panjenenganipun dawuhaken bagaimana wong Allah itu nyata-nyata kayak gini kok ada yang tidak tahu, ngoten. Lah penake ngomong niku bagaimana Allah itu nyata-nyata tak terhijab, baik dilihat dari segi sisi yang manapun. Bagaimana bisa terhijab wong Allah itu selalu nampak. Allah itu yang menampakkan.
Bagaimana Allah bisa terhijab? Allah itu yang nampak bersama segala sesuatu. Bagaimana Allah itu bisa terhijab sementara Allah itu selalu nampak di dalam segala sesuatu. Bagaimana Allah itu bisa terhijab sementara Allah itu selalu nampak untuk segala sesuatu. Bagaimana Allah itu bisa terhijab sementara Allah itu yang sudah punya sifat az-zahir, yang punya sifat nyata sebelum adanya segala sesuatu. Bagaimana Allah itu bisa terhijab sementara Allah itu lebih nyata daripada segala sesuatu. Bagaimana Allah itu bisa terhijab sementara Allah itu adalah satu-satunya yang ada, yang tidak ada sesuatu yang lain ada bersama Allah. Bagaimana segala sesuatu itu bisa menghijab Allah sementara Allah itu lebih dekat padamu melebihi segala sesuatu. Bagaimana Allah itu bisa dihijab oleh sesuatu? Kalau tidak ada Allah, sesuatu itu tidak ada. Oh, alangkah mengherankannya. Alangkah mengherankannya. Bagaimana sesuatu yang wujud nampak di dalam yang adam? Alangkah indahnya sesuatu yang wujud hakiki berupa Allah itu kok bisa tampil di dalam dunia yang tidak ada ini. Bagaimana sesuatu yang ada, yang baru, sesuatu yang hadis ini itu bisa ditetapkan keberadaannya bersama Tuhan, yang Tuhan itu punya sifat tidak. Pertanyaan kaifa niku wae sedaya statusipun muncul saking ghalabati syuhud. Saking kuatnya penyaksian terhadap Allah. Mergo sing jeneng syuhud niku lampun dadi kuat. Syuhud penyaksian terhadap Allah itu semakin kuat pada seseorang, maka segala sesuatu itu menjadi idmahalat. Idmahalat niku lebur. Mingselep nggih kaya sing ditontone Sinare Center kok terus enten srengenge muncul Sinare Center mingselep mboten kerja. Idmahalatil aqwan fi nadharihi. Sehingga menurut pandangan orang yang sadar melihat matahari, maka sinar-sinar lain selain matahari seakan tidak ada. Betul ya? Betul. Niki napa nggih? Nek mboten jenengan lampahi, maksudnya mboten diraoske. Kados napa sing dilampahaken dening Syekh Ibnu Athaillah piyambak nggih. Nggih nuwun sewu ya mung sekedar krungu kaifa ngaten tok mawon, mboten napa-napa. Mboten napa-napa, kranten pancen mboten perlu dipeksa-peksa. Mboten. Lan jenengan mboten usah kapan ya aku iso ngono. Ya mboten usah takok kapan, sing penting pun budal ngriko wong niku sak nggon-nggon sak jengglek-jengglek niku enten kok. Sak nggon-nggon Gusti Allah niku mboten nate lepas dadi nggih jane nggih sak nggon-nggon iso ngoten. Sak nggon-nggon sak wayah-wayah, mulane siap-siap mawon sak wayah-wayah mungkin dibuka Gusti Allah nggih. Oh iya ngoten mawon. Sithik-sithik tahu informasi. Tapi nggih ampun ngoyok-ngoyok pengen ndang roh ngoten niku mboten usah. Lah pinten taun Pak nggih mboten padha siji lan sijine. Kadang-kadang orang merasakan rasa beragama itu belum tentu lambat seperti lambat atau mungkin dia merasa ngeten. Tiang sing pun alim agama, artinya yang tahu banyak informasi tentang ajaran agama, itu belum tentu dia lebih cepat merasakan agama itu melebihi orang yang informasi tentang agama lebih sedikit. Ya, dadi arep dikit ngomong tok lah. Ulama, kiai, wong alim ing dalem rasane ngelmu iku durung mesti luwih cepet timbang wong bodho sing diulang wong alim niku. Betul nggih? Betul mesti. Seorang pelatih tinju belum tentu dia bisa mendapat juara tinju. Sing oleh juara malah sing dilatih. Jenengan sing ngrungokno pengajian mungkin ngrungokno kate terus dirasakno tenan to. Adalah kalau Gusti Allah niku
Ngene kalau Gusti Allah moro dimunculke rasa renorno. Nek pun wayahe mesti metu. Nek urung wayahe ora usah dipaksa-paksa. Soale nek sampean maksa-maksa ngetokne wayah, ngetokne perkara sing durung wayahe utawa wayah esuk kok pengen rembulan, kadang niku jenenge wong bodho. Wong jam 12 awan kok pengen salat subuh niku jenenge wong ora ro wayah. Nggih. Jam 8 bengi kok salate salat asar niku jenenge memunculkan sesuatu tidak pada waktunya. Nah, kados suhud-suhud sing diterangne ngoten-ngoten niku wau. Kaifa ngoten niku nggih sampean aja kok terus ngoyo pengendang enten wayahe dhewe-dhewe. Mula niki sak teruse Syekh Ibnu Athaillah damel dawuh niku. Indah sekali dawuhipun. Ma taraka minal jahli syai'an man arada an yahdusa fil waqti ghairu ma azharahu Allahu fihi. Mataroka ora ninggal minal jahli saking bodho syai'an ing suwiji-wiji. Sapa sing ora ninggal bodho man wong arada kang arepaken sapa man an yahdusa yen to terjadi bil waqti dalam suci wektu apa sing terjadi ghairu ma sakliyane barang azhara kang ngetokaken hu ing mas sapa Allah Gusti Allah fihi ing dalam wektu mau. Cara Jawane wong kuwi ora ninggal bodho saiti-itika. Wong bodho kok ora ditinggal berarti digawa terus. Bodhone digawa terus gak enek sing ditinggal blas. Tegese bodhone genep. Bodho kok genep. Cara Jawane bodho banget sampai pol-polan bodhone. Cara adang ngono isine 100 liter adae iki niku 100 liter niku bodho tok. Ngoten mboten enten liyane bodho. Iki bahasane nggih mata roka minal jahli syai'an. Tidak meninggalkan sedikit pun kebodohan. Sapa iku? Man wong. Orang yang punya keinginan supaya ada peristiwa, ada kejadian yang harus nampak ya, tidak pada waktunya. Dia ingin pada sesuatu waktu itu ada kejadian yang sebenarnya Allah tidak ingin menampakkan sesuatu itu. Kanggo contoh sing wadhek iki niku wau. Nek awan jam 10 niku sing ketok napa? Srengenge. Lah jam 10 awan sing ketok srengenge kok dhek njaluk ketok bulan lintang. Jam 12 bengi sing ketok bulan lintang ya aja pengen terus srengenge ya. Betul. Itu semua sudah diatur oleh Allah ketentuannya. Kapan waktunya nampak. Begitu pula mungkin jenengan kapan ya isane aku suhud, kapan isane aku ini. Niku mun enten wektune. Wektune. Jenengan apa memaksa-maksa. Wektune durung kok wis dikongkon ketok. Niku. Mula idza aqama Allah taala al-'abda fi halin minal ahwal allati la yazummu asy-syar'u falyaltazim husnal adabi bi ikhtiyari baqaihi 'alaiha wa ridahu biha. Jenengan sing dienggo ukuran sakniki ampun kepinginan sampean, sampean mengko lek kepingin ngoyo terus nun jauh ya, pengen ma'rifat, pengen mukasyafah, pengen suhud sing iki, pengen sing ngoten-ngoten iki lho nggih. Lah niku mengko lek pengen ngoten niku sampean paksa-paksa malah dadi bodho sampean. Nggih, sing penting sing dienggo ukuran iku syariat. Cara syariat aku iki salah apa ora pun ngoten mawon. Nglakoni ngene iki cara syariat halal apa haram? Oh halal ya wis ngoten mawon. Betul nggih. Iza aqamatul kalane manggokno sapa Allah Gusti Allah taala al-abda ing kawula. Dipanggono fi halin ing dalem siji tingkah minal ahwali saking pira-pira tingkah. Allati la yazummu hasyar'u. Allati kang la yazummu kang ora maidu ha ing tingkah apa syariat fal yaltazim. Mongko becik netepono sapa abet husnal adabi ing bagusi tata krama. Piye tata krama sing bagus kuwi? Ya kuwi ikhtiyari baqaihi 'alaiha. Ing dalem milih tetepe hal
tetepe abet tetep alaya ing atase hal mau. Kalau dia oleh Allah sedang diberi hal, keadaan tidak tahu, ya ketidaktahuan itulah ditetepi selama ketidaktahuan itu tidak melanggar syariat. Kaya jenengan ora ngerti hakikate Allah, gak ngerti hakikate sifat Allah, gak ngerti hakikate iki, gak ngerti. Mboten ngerti niku ora usah napa ora usah njaluk ndang ngerti. Sing penting sampean gak ngerti ngono kuwi cara syariat oleh. Mergo sing diwajibno apa? Namung ngerti Allah enek ngoten ta nggih. Jenengan pun mun ngerti kabar mun krungu ya wis Allah enek. Allah wujud ya wis percaya. Ngoten. Angger pun niku pun cara syariat pun. Nggih. Aku salat kencung khusyuk terus sampean maksa-maksa. Malah mboten sae. Selama syarat rukune salat iku cara syariat wis oleh nggih pun. Gitu lagi. Tapi sing penting tetep wonten ikhtiar, usaha, tapi aja ngoyo terus nentokno pokoke aku wis engko riyadhah suluk 40 dina engko mesti iso khusuk dereng mesti. Kadang-kadang enten tiyang niku sing nembe belajar salat mendorong dina 3 dina malah saged khusuk niku ngene. Lha mboten usah iri sampean terus melecehnya lah awakmu belajar salat lagi 5 dina wis kepalet apa-apa bele gedek apa lha mboten. Wong niku mboten mesti. Wonten tiyang niku sing nembe belajar salat Allahu Akbar kali salat dibuka kupinge kali Allah. Hijabe kuping dibuka. Moro krungu segala sesuatu itu ikut bertakbir seperti dia. Niku enten sing ngoten. Enten lho niku terserah Gusti Allah buka kok. Lah sampean tuh kula pengen kaya niku ya aja niku Gusti Allah lek ngetokno karepe dhewe kok ora manut sampean kok. Ora manut sampean. Mungkin bismillah padha, mungkin Fatihah padha. Tapi mungkin khasiate gak padha gitu. Wah aku wis maca Fatihah sampe jeleput lambeku nduwer. Panggah ora iso nyaur utang ae. Kan sing muni ngono. Mergo jarene Fatihah niku dienggo apa ae kenek. Al-Fatihah lima quri'at lah. Bagus maca Fatihah sampe jeleput kok ora metu apa-apane. Lha iku tanggoku iku agek belajar Fatihah 3 tahun malah mandi sembarang kalire ngoten. Ora usah muni ngono ndak bodho ya, Pak. Buduk dintekno. Bodho ra nek sing ditinggal digawa kabeh. Sing penting niku waridhahu biha, dia harus ridho terhadap keadaan yang diterima itu. Sing penting wal yuraqibillah, dia selalu muraqabah kepada Allah. Selalu nginjen keberadaan Allah, berusaha untuk mengenal Allah setiap saat. Susah ya ka Allah, bungah ka Allah berusaha ngoten mawon. Dene kok Allah arep maringi kita apa urusane Allah kuwi ora usah melu-melu. Dan fi muraati adabiha. Dia harus berusaha menjaga tata kramane tingkah itu. Lek balik teng pengaosan sing sampun-sampun, takdir bagian dari Allah itu adalah ada perintahnya, ada tata kramanya. Tata kramane wong lara piye? Tata kramane wong sugih piye, tata kramane wong mlarat piye, tata kramane pejabat piye niku sing kudu dilakoni. Tata krama sing bener piye lek wong nyambut gawe krana makam asbab nggih. Makam asbab tata kramane nyambut gawe piye? Di antarane enten dawuh tata kramane wong nyambut gawe kuwi siji, lek metu ka omah kudu nitipno omahe ning Allah. Ya Allah kula titip omah kula sak keluarga kula dhateng panjenengan. Budal ya ngono ya Allah, kula pasrah ke perjalanan kula niki soal rezeki jenengan sing ngedung. Sing penting kula netepi wajib nyuwun pitulung Gusti. Lha ngoten, nek kok nggon nyambut gawe kudu sadar. Ning kono maca tasbih sing akeh. Ya Allah kula nyuwun perlindungan, rata-rata tiyang teng pasar niku cangkeme teng celomek. Omongane mboten sae, sok-sok kata sing sumpah-sumpah hapus-hapus. Sosok akat-akatan nggih hapus-hapus ya Allah. Kula nyuwun perlindungan, ampun ngantos oleh kula akat-akatan dal dinuku niku hapus-hapus. Lho, ngoten terus. Ya nyambut gawene terus, tapi adape tata kramane nggih terus. Mungkin sesuai gunggah dhewe karo Gusti Allah. Ora kok terus ngenal Gusti Allah kudu ngalih. Wah, lha nek aku dadi bakul ning pasar terus ya ora kenal Gusti Allah, maka aku kudu dadi pendhita. Terus gawe gubuk ndelik ning gubuk ora sedo dodol malah kliru.
malah keliru. Mboten saged duwe makom dhewe-dhewe. Selama pekerjaan itu tidak haram, maka Anda tidak perlu minta sesuatu yang lain. Yang penting tata kramane dicocoki. Wal yuwafiq muradallahi taala fi dzalika. Wal yuwafiq lan becik menyesuaikan sapa wong muradallahi ing kersane Allah taala fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono hal. Hatta yakuna sehingga ana sapa Allah wa ya Allah iku Allah bizat yang angkola yungkilu kang mindah sapa ladhihu ing abet anha saking hal mau. Ya kecuali lek aku mara-mara karo Gusti Allah dipindah. Mara-mara bangkrut jegrek. Seluruh modal habis. Tapi hatine kok tatak ya. Oh nek ngono kongkon ngalih. Ya wis ngono, ngalih. Ojo rasa Rasulullah. Rasa Rasulullah. Niku jenenge yuwafid muradallah, menyesuaikan diri dengan kehendak Allah. Kalau harus pindah maka yang memindah Allah, jangan kamu. Ora usah kok terus ya Allah niki jam 12 awan ndang bengi ya ora usah ngono wis ajarno ae. Engko lek wayahe pindah bengi lak pindah-pindah dhewe. Sing penting awan iki wajibmu apa? Lakonono. Ngoten nggih. Nek sampeyan dapat bengak-bengok ya Allah, terus pundi to kok sumuke ngeten. Ora usah ngono. Sumuk kuwi ana carane dhewe. Sumuk kuwi ana penyelesaiane dhewe. Ning aja pisan-pisan kowe malik ya Allah. Niki awan dan sampean dadene bengi Gusti, gendang adem lho, ora usah ngono. Ora usah ngono gitu nggih. Wis kewajibane wong sumuk iki piye? Carane ngindari sumuk lek awan-awan piye iku lakonono. Nek jam 12 awan wajibe salat zuhur ya salat zuhur ngono. Lek salat zuhur wis meleh pasrah ning Allah, donga sak iso-isone. Niku. Nek saged ngoten nggih insyaallah sae. Qala Abu Utsman radhiyallahu anhu, Syekh Abu Utsman dawuhaken. Mundu arba'ina sanatan ma'aqamani Allah taala fi halin fakarituhu wala naqalani ila ghairihi fasakhattuhu. Ma'aqamani mundu arba'ina sanatan awet saking 40 tahun. Ma'aqamani ora manggoaken ing ingsun sapa Gusti Allah taala fi halin ing dalam siji keadaan. Fakaritu banjur sengit sapa ingsun gak tahu aku. Asale aku subuh karo Allah marang didadak larat ya tahu. Aku gak gelo ora sengit. Aku wis melarat nikmat mergo dadi wong melarat gak repot-repot marang dadan karo Gusti Allah. Ya angkat dadi pejabat marang aku sugih neh. Aku ya gak ngersulah. Wong sing ngangkat pejabat dadi pejabat ya dudu aku tapi Gusti Allah. Aku tahu dilem wong kabeh ngelem aku ya ora bunga ya ora getih. Mara karo Gusti Allah dileh wong kabeh maido aku kabeh. Aku ya ora sengit ora getih. Niku Syekh Abu Utsman. Sampeyan mun saged ngoten. Dipaido bojone ae piringe pecah nggih. Nek bojone ngalem-ngalem ngono wae sajake mongkok ngono terus oleh brol-brol duwite metu kabeh ngoten. Nek wong sing pun sami mawon. Mboten nate piyambake duwe rasa gigrik ingin keluar dari apa yang ditakdirkan Allah. Tapi dia akan berusaha untuk menetapi kewajiban apa yang harus dilakukan ketika Allah memposisikan dia di dalam suatu keadaan. Lendek diposesana dadi anak ya nerima dadi anak. Kok moro-moro dileh diposesana dadi bapak ya iso nglakoni kewajibane bapak. Aja kok terus nelongso. Ya Allah lapo aku kesusumen tuwek malah dadi bapak. Tak penak dadi anak ae sembarang dipikir bapak. Lho aja ngono. Sayae kok jaluk dadi anak terus mosok pengen dibuka neh bapak ini kuburan kon tangi kon macul. Nah ya ora iso. Wayahe pancen kudu ngono ngoten lho. Sing penting kewajibane apa sampean tandangi. Upama pengen dileh mengke sing ngeleh duduk sampean tapi Allah Subhanahu wa taala. Aja sampai pisan-pisan gedhe. Aja sampai bendu, aja sampai berontak, aja sampai protes ketika Allah menempatkan sampean dalam satu posisi. Betul. Termasuk niki
Syekh Ibnu Athaillah Sakandari piyambak niki gak ada cerita, gak ada kisah tentang kepinginan ini, tentang kepinginan ngalih nggon. Terus Syekh Ibnu Athaillah niku pancen wong alim, wong alim. Santrine wis akeh, pondoke wis gedhe. Sampun kenal kalih Syekh Abil Abbas Al-Marsi gurune. Mulai piyambake diparingi wirid, mulai sithik-sithik ngerti rasane wiridan ngoten. Ngerti roh rasane asma niki nggih. Yusuf Bakri Yusuf niki pun rasane niku malah ngeten. Malah pengen lah santri ini kan mulai kabeh lah wis ngene. Santri gak ngrepot-ngrepot wong wiridan ae ngoten. Karepe pondok harus dibuyarne terus piyambake badhe nguzlan ndelik menikmati wirite niku. Karepe ngoten. Karepe ngoten. Akhire kalih gurune mboten pareng malah dereng ngantos matur. Piyambake badhe izin gurune pengene Syekh Abdul Abbas upama matur niku. Upama matur pengen pamit. Terus pundi lek? Napa? Santri kula dibuyarne mawon. Dibuyarne mawon. Kula tak wiridan mawon sing getu ngoten. Dereng sampai matur ngoten niku dereng diaturke niku Syekh Abdul Abbas pun dawuh. Anu, Ibnu Athaillah dhewe ngenane niku enten nggih, murid ngriki ngoten. Ya sowan ngriki terus nggih pamit ajeng apa? Ajeng nguzlah mboten purun mulang mboten nggih kula seneni. Pokoke tetep niku mawon ngoten. Akhire nggih kula nggih ngoten niku. Nggih pun mboten usah ngalih-ngalih. Makom panjenengan mulang. Makome makom mulang. Boleh jenengan tetep mulang, terus atine ditata sing ikhlas, kewajiban mulang ditetepi, rasane mulang ditetepi, keyakinan nek ngelmu kok Allah niku dirasakno tenan. Pun nggih liwat mulang niku, mengke sampean mengke saged ngerti pengalaman lahir lan batin. Mangantos dijanjeni kali gurune, lek sampean tetep nglakoni mulang lan tetep manut kula sampean mengke dadi muftil mazhabain. Panjenengan iso dadi wong sing ahli bidang lahir lan ahli bidang batin. Iku ceritane Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Terus sedaya niku wau kesimpulan saking kenging napa to? Kok mboten angsal gayung-gayung lakon sing duduk makome. Jenengan makom-makom nyambut gawe niku lho dilakoni. Ora kok nglamun kapan ya aku dadi kiai, mboten sapaten. Jenengan makom-makom nyambut gawe sampean lakoni. Trepe nyambut gawe napa, kewajibane nyambut gawe napa, lek wis oleh dhuwit sakmene zakat nisab wis dizakati. Dereng nggih disabari ikhtiare napa ngono niku mawon dilakoni nggih liwat niku nggih olah niku sing sampean lakoni niku niku diego sing saestu dirasakno sing saestu belajar untuk noto ati sing saestu nggih Allah akan hadir terus dalam kehidupan panjenengan mboten perlu kok terus ngalih kecuali mungkin sing ngelih Allah piyambak dileh Allah lho piye Allah sing ngelih gak gampang mawon to nggih mara dadan dadi wong pinter terus akeh sing beguru. Mergo kawitane beguru nuwun sewu, beguru bisnise ngene. Terus pundi sampean kok saged bisnis ngene lho carane bisnis kuwi sing bener gitu. Ora kok bisnis iki golek duit sing akeh ora bisnis itu menikmati pekerjaan karena itu amanah dari Allah. Mulai latihan. Kari-kari bangsa sering muni ngoten sesuk akeh wong seneng ngomongane. Akhirnya terus mulang dari pengalaman dia. Akhirnya terus diundang rono-rono kan malah gak sempat dodol, gak sempat apa ngurusi bisnisnya diserahno anake wae. Aku tak mulang. Ngoten niku jenenge kan karo Gusti Allah dile. Saged to ngoten niku. Saged. Iku mulane mboten perlu nek sing Allah taala sedaya niku nek apa? Nek dipikir-pikir sing tenan, sikap kados ngoten niku berarti tiyang niku pun paham dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jenengan saged nrimo lho nggih. Makom. Ini berarti jenengan paham tentang Allah. Paham tentang Allah. Kalian mengenal sifat rububiyah Allah.
mengenal dan meyakini bahwa pengaturan Allah, aku kalau Allah kok diatur ngene, ngoten lho. Aku karo Allah kok dicekel cek dideleh kene, ngoten niku. Aku karo Allah kok dikuasani Allah dideleh kene. Niku pun pas, ngoten lho. Niku pun pas. Kula piyambak niku jane nun saya pun dangu. Pengen leren, rada kesel jane ngaji ngene adu-adu Jombang Blitar. Jombang Tulungagung, Jombang Kediri, Jombang Surabaya, Jombang Wirawiri ngoten. Jane pengen leren, malah dhewe didhawuhi, kowe ora iso nganti esuk mbeno dawuh Pak Yai. Nganti esuk mbeno ya wis ngono kuwi ndupyak-ndupyak kaya jaran ngono kuwi ngoten. Ya bejane sing ngetutno ngoten. Mun didisi, jane kula men rada pengen bayangan kula nuwun sewu bayangan kula wah. Iki wis diputus rekaman. Hikam solek khatam berarti aku leren. Lek khatam leren wis karek tengok-tengok ning omah ngaji karo bocah-bocah santri teng omah Jombang ayem ngoten karepe niku ngoten. Lah kok malah mung didisi oleh Pak Yai. Kula nggih dereng matur jane. Lek Pak Yai mung didisi ora iso kowe iku sok ben sampe sok mbeno wis ngono iku blenyak-blenyak ngono iku koyo jaran. Wis karek bejane sing ngetutno kuat apa ora. Niku nggih. Nggih mugi-mugi paringi kiyat teman nggih. Blenyak. Nggih nyatane ya iso ngoten nggih. Ya ora kangelan kok terus abot nemen yo ora kok kentengen nemen yo ora nggih. Nggih nyatane mlaku nggih. Nek dipikir nggih nuwun sewu dipikir cara alat jelimet wektu piye le ngatur isuk ning Jombang, bengi ning Blitar, bengi nggih lek pancen nek diatur cara tatanan manajemen wektu wis kaya ruwet tapi nggih rumah sekolah nggih biasa nggih lunga-lunga biasa nggih. Ya alhamdulillah ngoten niku. Malah kira-kira nuwun sewu kok upama mboten didamel jarak Jombang Blitar ngoten. Kira-kira latihan pasrah ya kurang. Jenenge wong teng perjalanan kan mesti latihan pasrah nggih. Latihan pasrah aku teko kono jam berapa ya sembuh nyatane bendina liwat kene mbok ya wis ngoten nggih. Nggih suwe-suwe kan nggih malah dalan lho nggih. Durung tentu lek kula mengke upama terus duduk manis teng pondok kula terus mulang bocah-bocah aktif ngoten terus akhire santrine mundhak akeh terus anu kira-kira malah mboten tentrem kula lah terus mikir godaane kurang musolane kurang materi malah mumet gitu nggih lha ngeten kan santrine sithik mawon tapi arang-arang kading petuk ngoten mawon nyatane diulang sithik-sithik gelem ya wis malah kadang nek ngoten tok mboten sepinten bosok ketok santrine akeh mulai kathah terus metu sombonge malah ora kaya kiai malah kaya raja turune ngono depal anu ngene malah nek ngeten kan jenenge teng perjalanan lagi kabeh dadi padha kawulane Gusti Allah belajar latihan ngoten barang enten hikmah nang ya, tapi nek pas beneh muni ngoten niku nek pas beneh pas ngosong-ngosong ya ngeres kula ngaji adoh-adoh anu alas-alasan barang ngoten. Nggih wajar jenenge menungso. Mulai ke arah salah lak malaikat. Kula kadang-kadang nggih sambat teng Pak Yai jawab Pak Yai ngono. Ya kuwi lho menungso. Ya disyukuri ae dicik dadi menungso. Ndur enek perjuangan, ngoten lho nggih, ndur enek ikhtiar. Enten metenteng amri apik piye. Lah niku kan berarti ada nilai, Pun. Lah nek saniki enek wong wis dipanggokno nuwun sewu kadon jenengan kok dipanggokno dadi bakul tahu. Wah ngoten. Dipanggokno dadi kok terus sengit, bendu, gak trima, protes. Fa'in sakhata mongko lamun bendu sapa wong, tilkal hala ing mengkono-mengkono tingkah. Wa tasawwafalan ngoyo sapa wong mau ilal intiqali maring ngalih anha saking tingkah, oleh ngalih binafsihi karepe dhewe. Terus macak tajrid, macak khusuk wis aku wis gak pasar-pasaran, gak tahu-tahunan. Mbuh kono Bu urusana anak-anak aku tak mlebu kamar nguzlah. Wah, kok ngono karepe dhewe. Yang sing ngoten niku mboten mundak pinter tapi niku jenenge wong sing notok bodhone. Kepengin apa? Wa arada an yakdusa ghairu ma azharahu Allah taala. Dek kepengin sing ketok ning awakku iki sing ora iki. Mosok ketoke kok men ngangkati tahu bendina. Aku kepengin ketok sing kaya kiai ngono lho. Malah ngidul dicucupi wong. Mane ngoten. Pengen ketok sing ngono, aku tak ngoyo.
Kok kepengin ketok sing ngono barang. Lek sampean nekat ngoten faqat balagha ghayatal jahli. Lek sampean ngono tenan berarti sampean iku wis tumeka ning nggone nggon notok tapi notoke bodho. Nggih, notoke bodho. Bodho tegese ora ngerti tentang cara-carane Allah. Nabi Daud niku asale pandai besi. Nggih. Tukang gawe klambi kere, rompi besi, nggih perang. Ya iso dadi nabi. Nabi Muhammad iku angon wedhus. Serodok tuwa sithik ajeng rabi nika dadi karyawane Siti Khadijah. Nggih ta? Dene tenan wayahe dadi nabi kok. Umar bin Khattab wong brangasan kaya ngoten. Lek wayahe dadi sahabat terbaik dadi dhewe. Mergo napa sing penting niku nglakoni kewajibane apa sing ditetepi niku menurut aturane Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman niku napa to? Nggih tukang anu wedhus asale, wedhuse abahe. Sesuk dadi raja. Nek sampean ngongso ora bakal dadi raja ngoyo pengen dadi raja, mboten saged. Wis ta, masuk sampean kuliah sampai ning ndi? Lek ora wae dadi presiden gak dadi. Ngoten. Mas yo ora patek ketok kacamatane kandel. Lek ngomong serodok ngawur barang wae dadi presiden ki dadi mawon ngoten nggih. Mboten saged. Niku nggih makom lahir mawon pun jelas kok nggih. Pun jelas. Wong sekolahe padha, SD-ne padha lho biyen. SD-ne padha lho kok enek sing dadi tukang tambal ban, enek sing dadi juragan. Niku mboten saged. Lah sing penting mboten soal bentuk niku pun dipersoalne. Sing penting nglenggono. Manggonku ning kene, ya liwat panggonan iki aku kenal Gusti Allah niku lho sing penting. Mergo untuk mengenal Allah itu tidak harus dalam bentuk-bentuk yang berbeda. Apa harus bentuk yang sama. Sing iso petuk Gusti Allah niku kiai tak mboten. Kanjeng Nabi maringi contoh kata nggih. Nabi Sulaiman sugih iso dadi nabi nggih. Nabi Ayub melarat ya iso dadi nabi. Nabi Ibrahim peternak ulun ya iso dadi nabi. Nabi Adam petani ya iso dadi nabi. Nabi Yusuf ahli ekonomi, menteri, raja ya iso dadi nabi. Gitu nggih? Saged. Nabi Musa tukang ngangon wedhus, moro tuane ngenger 10 tahun ngangon wedhus, ya iso dadi nabi. Ternyata makom kenabian itu tidak identik dengan makom napa? Makom keduniawian. Kanjeng Nabi niku Nabiyul Ummi, ora iso maca, ora iso nulis. Nggih. Jadi iso dadi nabi. Makom kewalian sampe mawon. Enten wali niku sing asale ngalim dhisik dadi wali ngenten. Enten wong niku sing blas mboten gadah ngelmu tentang agama iso dadi wali kathah. Termasuk Syekh Yazid Al-Bustami niku asale perampok. Tobat dadi wali, nggih. Ibrahim bin Adham itu seorang pangeran. Putra mahkota kerajaan teng Persia gitu kok. Sakniki dadi Iran niku. Dulu niku mung perkara napa istilahnya bebedak, nggih. Plesir berburu teng alas ngoten. Niku kepethuk wali terus diwejang. Kowe iku lek pengen dadi wong sing tenan aja ngono kuwi. Ngono kuwi apa ya pol-polane apa to dadi raja, pol-polane ya wis dikuwatengene wong ayu-ayu ngono tok ta. Tapi panah kesel to. Nek pengen penak sing tenan melu aku. Diwejang dadi wali, ilmu tentang kerohanian, nyatane iso dadi wali padahal seorang putra mahkota kerajaan. Ngoten lho. Dadi lek upamane soal makom di hadapan Allah iki makom aulia, makom dudu aulia niku ora mesti kok terus sing klambi kutung, terus takwan, sarungan ngisor dengkul rada ngepir, terus kupuke nyadam ora tau disikat, terus wong kusuk iku wali mboten mesti. Mung kadang-kadang wali niku mboten sadar nek dheweke dadi wali. Kadang-kadang ngoten. Mane sing penak apa sing dinggoni sampean kudu belajar tatanan syariate piye. Niku sing penting. Cara teng taklimul mutalim jenenge ilmu hal. Mboten kok kudu nuwun sewu nggih. Sampeyan belajar fikih niku sing sampai jembar ngerti kabeh kok mboten perlu.
Nggih, lek ajeng lunga haji belajar manasik. Ngoten mawon lho. Lek sugih wis sak nisab belajar zakat takok hukum zakat terus pundi niki bondo kula sak menten taun iki angsal bati sak menten terus aset seluruh kekayaan saya sekian zakate pira takono ngono lho. Ora usah kudu jlemet az-zakatu utawi zakat iku sartuha utawi salah ya kesuwen iku lak gak belajar zakat kuwi iku belajar maknane kitab bape pas bab zakat kesuwen ora kok terus dadi wong niku kudu kabeh lengkap mboten nggih makome sampean apa lha nek isih enom isih cilik dereng ngerti makome to nggih ya nggih monggo golek sakake di sekolah ya belajar sing tenanan wong kewajibane sekolah niku belajar. Aja kok sekolah terus golek kewajiban liya, wong jam sekolah nggih nglundur. Jareke ning makome Bung Karno niku kono tibake golek cewek. Lha madri yo ora sida tetep wajib lho nggih. Makome sekolah, makome mondok, makome mulang, makome nyambut gawe. Ternyata titik tempat itu semua bisa dipakai untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pegawai, jadi karyawan. Belum tentu, ngoten nggih. Wong sing pinter niku iso luwih dhisik usul teng Allah, terus sing bodho keri mboten mesti. Ngoten. Niki soal waktu niku lho. Waktu itu pasti ada yang muncul. Nah, apa yang muncul itu sampean terima. Terus sampean tanyakan kalau ingin tanya, terus kewajiban saya apa? Aku kok digawe kalau dadi bakul. Kewajibane bakul ki apa? Aku karo Gusti Allah diparingi dadi wong alim. Terus kewajibane wong alim apa? Aku karo Gusti Allah kok didadekne wong tani. Kewajibane tani apa? Iku masih dilakoni. Ngoten. Nek sampai geting ngoten niku sampean di samping budune notok teng ora ngerti Allah blas sing bahaya malih wa asa al adab bi hadrati maulahu azza wa jalla. Dia berarti enggak punya tata krama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih ta nggih, wong ngadepi bendara kok nun sewu, sampeyan karo bendarane ditiki banyu sak gelas kok malah kula njaluk sing gelas niku mana pun gelas niki lho, gelas sing niku iku bagiane berat juragan. Engko lek wayahe esuk dikai ku ya dikai, jok pate. Den tugasmu apa lakonono soal bagian ana makome dewi-dewi. Wa hadza min mu'aradati hukmil waqti alladhi tusiru ilaihi sufiyah wa huwa indahu min azami dzunubil khassah. Tiang sing gigi mangsa durung wektune njaluk diwehi ngoten. Durung wektune njaluk diwehi, kira-kira penak mboten. Urung wektune mateng njaluk mangan. Terus muweksa mawon, dikai sego nglenis. Lah muweksa malah terus dikai to nggih. Kira-kira penak mboten? Mboten penak. Mboten. Mana aja gigi mongso jenengan pun dah diparingi napa mawon dinikmati betul. Mengki lak ketemu dhewe dalane. Lho secara fisik secara wadak mboten perlu berubah. Ngoten mboten perlu berubah lek panjen wayahe tekone paham teng Allah, usul teng Allah liwat perubahan batin tok iki dirubah batine tok. Mboten. Lah mengki lek kali Allah taala kok dirubah sak lahire nggih niku terserah Allah Subhanahu wa taala. Dan fal wajibu alal abdi, maka yang wajib bagi setiap hamba adalah al istislam li hukmillah fi dzalikal waqti. Dia harus menyerahkan persoalan itu kepada Allah pada saat itu. Pada saat yang muncul apa, kemunculan apa itu sebenarnya yang harus diterima dan itu yang harus diperlakukan menurut aturan yang ditetapkan Allah. Lek muncule sampean isu-isu kok wis muncul awake loro kabeh sampai gak iso jamaah. Berarti ngoten. Ya aja ngresulot. Aja ngresulot. Belum tentu sampean waras jamaah iku lebih iso dekat dengan Allah. Belum tentu. Justru mungkin ketika sampean sakit seperti itu, enggak budal jamaah kuwi, gruguh-gruguh iki malah atine iso kenal Allah niku malah saged. Allah. Malah iso. Tapi lek budal jamaah awake sok sehat ngono mulai ke jamaah mampir ning warung jek nggo sajadah ngono, sajadah terus kuwasa khusuk dhewe sak warung paling apik dhewe malah metu takabure. Tapi nalika gak jamaah malah metu tawadhuke. Ya apik niku to malah. Lho, mboten mesti. Dereng tentu lek barang
Sing ketok tampilane apik niku secara hikmah niku apik dereng mesti. Pasrah datang hukumnya Allah. Bahwa adabul ubudiyah wa muqtadul ilmi billahi ta'ala. Gini kula sing dimaksud tata kramane dadi kawula. Gini ku sing tatapan tuntutane wong sing ngerti terhadap Allah Subhanahu wa taala. Lek wong niku ngerti modele Allah, ngerti apa takdir qada qadare Allah, ngerti rahmat rahmat Allah mesti mboten berontak. Nggih, mboten berontak. Dan mila soal waktu niki soal waktu niki nggih kudu ditata sing tenan. Dadi mboten enten sakjane istilah pengangguran iki mboten enten nggih. Sampai anak wong kok muni dadi pengangguran, iku berarti wong niku mboten ngerti isine wektu. Wektu jenengan gadah wektu niku segala sesuatu bisa diadai oleh waktu. Tapi lek sampean mboten iso nggunakake wektu, justru wektu itu yang akan nekek sampean. Moro-moro tuh numpuk aku yo kok semapet kabeh ngoten. Nek ana wektu mboten digunakake. Nah, untuk penggunaan waktu dengan cara apa yang paling efektif menurut tatanan niku wau? Ya apa-apa sing muncul di dalam waktu itu itulah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Istilah cara wong Jawa napa? Ngenteni wayah, lek urung wayah ya ora hasil. Terus lha nek ngoten lak mboten enten pertumbuhan, mboten enten perkembangan. Lah jare sapa? Iki pertumbuhan itu tetep enek. Sing dimaksud pertumbuhan niku mboten kok kudu merubah bentuk dadi luwih gedhe mboten. Sing dimaksud pertumbuhan niku lah pertumbuhan kesadaran rohani kula panjenengan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mulane pas kapan nika dawuhipun saya pun atailah nek Allah iku wis ngetokno carane perkenalan terhadap kamu dengan cara yang ditentukan Allah, maka kamu jangan merduli terhadap akibat perkenalan itu, walaupun perkenalan itu akan mengakibatkan sudone ngamal sampeyan. Termasuk sampean dikenal oleh Allah dadi wong lara. Sampean dikenal oleh Allah, karena Allah ngerti iki lek dikenal oleh kathah sanget dadi wong lara niku. Dikenal oleh Allah dadi wong melarat. Terus dadaan dikenal oleh Allah dadi pejabat. Dikenal oleh Allah jadi ya ini kan pengenalan terhadap Allah, penampilannya sifat kudrai Allah nih kalian. Jadi itu sing kudu sampean pahami apa yang mesti harus saya lakukan. Bukan kok Gusti ampun digono ngriki kita Gusti lho aja muni ngono. Pertakon-pitakonan niku sing kula lampahi kedahe napa lek suasanane ngeten iki. Lah itu nanti panjenengan dadi tiyang sing napa nggih? Ngerti tugas. Ngerti wayah, ngerti wektu iki wayahe apa, kudune piye. Oh, iki wayahe subuh, kudune salat subuh. Oh, iki wayahe isya, kudune salat isya. Aja kok terus Gusti, ampun subuh mawon to Gusti. Nek iki ndang isya ngoten lho Gusti lho balik neh lah. Ngoten lho nggih. Balik neh. Ngoten. Napa sing dadi niku sing kudu sampean tampi. Tegese ditampi terus seperti siji, carane nampa, atine aja gugrek. Loro, carane nampa kudu napa? Kewajibane ditetepi. Wajibane apa? Sampeyan wonon sewu niki dadi kuli. Kewajibane kuli apa lakonono? Kuli iku kudu sing jujur wektune, janjine sing tepat. Nggih, kandhane jam sakmene teko ya sakmene teko tenan, aja kok terus dadi kuli men molat-molet ae nyumet rokok toke 10 menit. Nggih. Iki ditetepi. Dan dinikmati wong sing krasa nikmat niku ati nggih. Soal bentuk penggawean sengsara gak sengsara niku mboten sami kalih rasane ati kok. Nggih ta nggih? Cobi wong tengok-tengok ndelok TV karo wong bal-balan niku kira-kira sengsara pundi? Ya mboten mesti. Mboten mesti. Kadang sing bal-balan niku cara fisik sengsara bal-balan nggih ta nggih. Tapi semangat senenge ora kaya wong bal-balan. Padahal ya proan garese linu barang ya leren diluk ngono iso digluk-gluk wis nyaduk bal dah. Mergo napa atine sing dadi soal. Atine. Ya senajan sampean tengok-tengok tapi lek atine meloyang-layang tok ndi-ndi. Saged.
Nun sewu niki sampean petuk kanca. Sing siji muni assalamualaikum. Sing siji, "Cuk, kapan teko?" ngoten. Nun sewu niki. Enak lho tiyang sing justru lek sampean biasane munine niku wis deluak-deluak petuk kalau nyeblek kapan teko ndah ngono. Ora tau luk salam kok moro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng ingkang minulya. Lah, ya malah ilang tata kramane nggih. Ilang keakraban. Makommu ora makom ngono kuwi ngoten lho nggih. Makome ya makom wis pedhok kanca duwek-duwek ngono ora usah diwah-wahi ngoten. Malah akrab gitu. Tapi justru nalika sampean ngowah-ngowahi njaluk makom liyane ya wis malah adoh. Ngoten. Ya sing penting rasa niku lho. Senajan nuwun sewu secara rasa mungkin blek kapan dah teko mbok diceblek. Dia ora krasa lara kok sing diceblek. Gitu nggih. Senajan diunjuk-unjukne, ora diapa-apane, tapi mung diplengosi ngoten niku. Nggih lara ati nggih. Diplengosi niku ora kesenggol apa-apa niku. Jenenge wong mlengos iku ya ora ngomong, ya ora apa mlengos ngono tok. Lha sampean kok iso lara ati lho. Nah, lha sing pothok lek kapan? Masalah iki pacet gundul ae. Butak urung kukul rambute lho. Ya petuk malah kelane butak iki ngono kok ora lara ati. Napa sebab atine sing mapan. Senajan teng celomet omonge gak enek lek atine mapan, niku omongan teng celomet dadi gak apa-apa. Ya senajan omongane sopan santun tata krama, tapi nek niku nyindir ngelokne atine pas nyenggol iki dadi lara kabeh. Gitu nggih. Mane sakniki sing perlu ditata niku atine. Nggih. Dipun ditatani nandangi napa-napa angger atine tatak, atine tabah, atine sadar nglenggono, insyaallah niku metu barokah. Nglakonana napa mawon pun. Mane senajan bisnis bendina duwite nampa 10 juta, 15 juta penghasilan bersih, alah urung mesti. Lek atine gak mapan, enten penghasilan sakmono iku ora dadekne tentrem ning dadekne ruwet. Niku nggih kathah. Lah sing paling nelongso niku ya wis nyambut gawe sithik asile. Ora cukup dinggo wong sak omah muring-muring bendina. Salate koten. Ibadah ora tertib. Ngono cek kok bermain. Lho ngono nggih ruwet. Mari wong niku mboten mesti ngoten iki. Belajar iki belajar atine ditata nglenggono. Sadar aku iki kawula. Wayah ki ana wayah-wayane dhewe-dhewe. Nek wis wayah esuk niku yo ora usah njaluk AC adem dhewe yo. Gitu. Lek wayahe awan jam 12 awan anget niku ora usah golek umpu-umpuan yo sanget dhewe yo. Sampeyan teni mau jarno mau. Ngoten. Sampeyan nate susah. Sering. Susah niku jane ora usah dipikir nemen-nemen. Sampeyan jarno men susah niku ilang dhewe. Sing penting kewajiban sampeyan lakoni napa sing dadi kewajiban dilakoni ngoten mawon. Aku kewajibanku salat budal salat. Kewajibanku nyambut gawe budal nyambut gawe. Jenenge bojo lanang nanggung jawab wong wedok sak iso-iso nanggung jawab sak mampu-mampune nyuwun Allah. Ya wis ngoten mawon rasa. Piye ya bisane bojoku kuwi ngalih wateke ora iso gawan bayi kok. Ya sing penting nek ayo bareng-bareng belajar, sing wedok nggih belajar, ngempet sing elek-elek. Lah sing lanang ya belajar ngempet sing elek-elek. Kewajibane bojo lanang. Aja kok terus makome njaruk ngalih. Ya Allah, mbok kula niki dadi wedok mawon lho, ya aja ngono. Niku jenenge sampean wong bodho ngoten. Nek sampean njaluk makome ngalih, wektune sampeyan wektune kudu dadi wong lanang, kok terus njaluk sing muncul dadi wong wedok sampean lak bodho, tidak tahu kenyataan. Padahal setiap kenyataan itu muncul hikmah. Dan hikmah itu bisa dirasakan melalui perasaan hati yang jernih, hati yang penuh iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek kula panjenengan saged ngoten, insyaallah urip niki tentrem, insyaallah urip niki saged nglenggono, insyaallah urip niki saged bungah jembar. Niku jenenge ijen bareng wong akeh tapi ijen. Wahdah fil kasrah, kasrah fil wahdah. Nek panjenengan saged nglenggono ing urip, nrimo ing pandung. Mugi kula panjenengan sedaya dipun paring pitulung dening Allah, saged dados kaulane Allah ingkang sejati, saged nampi sedaya ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluhu Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh